carinya apa kalau cerita ini sulit emang sempermet aku cepat but takut ngamput gengen ngamput ayo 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 gak jelas iya iya lah jerit yang sarkem gengen kolor tuh gak masuk lekan penala nyepot lagi lah lah nyepot enak seksualmu gengen lupa uang woi gak usah kesupan gitu isi malah tenang dalan ya apa nyasar kam? Alah tenang engko. Menurut dalan iki teko dhewe, cetok-cetok. Oke, aku gratis lo ya. Masalah kecil kowe, wis to, arek nyemplok taran. Tenang lo ya, gratis lo ya. Iya. Kuwi Mas. Umahe Pak Tono bakul wedhus endi? Hah? Wong iki tekon karo Ede piye to? Engko. Sampeyan tekon karo aku Mas ya. Iyo lah, aku takon karo kowe. Kan kowe sing nang kono. Gas bisa piye karo kowe? Tenang ae, kene tak atasane. Oh, sampean arep yang omahe Pak Tono bakal wedhus Mas ya. Iki dalane tak dhewe Mas ya. Nah, iki perapatan belok kanan lurus terus. Nah, kok belok kiri maneh? Notok. Belok kiri mana? Lah neng kono kuwi omahe. Oh iya iya. Bagian belokan. Yo arep nikung pacare kunco wae. Ayo. Ya weh. Memang bukan dalan arna tegalan. Oh, no. Wong dudu wong takon tapi ngegas. Wong ora ndek ganggu ndak ndek tatang kromo. Ben dirasane. Oh iya. Budal ya? Iya, ora betah ya. Tenan lo ya? Iya, rasa kagak cangkem. Eh Mas, kayak wong ngerti kon. Sok pesen iki merusu yen ngarep arep seneng gitu. Ikon yang galan apa piye? Oh, nuhun sewu Mas. Sepurane ganggu sedilu. Oh nggih Mas, wonten apa? Sepurane Mas arep takon. Griyane Pak Kuntet gundi nggih. Oh, Pak Kuntet itu Mas. Oh, griyane Pak Kuntet Mas nggih to. Iki Mas, iki sampean rono dalan lurus terus arah-arah 100 meter belok kiri lah kuwi ana omah tingkat warna kuning lah kuwi pas omahe Pak Kuntet nggih. Nah iku Mas. Oh nggih matur nuwun Mas nggih. Monggo Mas. Mas monggo. Duh Mas iku nomer sing pacane sangar e takon iso sopan ya. Lah iya, timbang sing mang bacane kok wis tak kelak maneh lho. Iya, ben nyasar tekan tegalan ndus ning gaser. Betah ya pasar kembang selalu ngi. Oh, isik isik. Gas. Jarane apal-apal. Eh lek ngantek kebaso tekan ngendi iki kok? Lah lek ngantek ora tekan nggon, berarti motong iki ora begot kok miti PHP to. Ora. Aku ora ngaku nek plan. Ayo. Ini apal-apal ngadi iki to. Kayane ngarepe nek plan, entang parani. Entang. Plan parani bareng. Nanti barangnya.
Aku rasa maca. Ngapa rasa maca? Tulisan Jawa. Tulisan Jawa ini kan. Lah, cangkemmu dijal kayo kowe. Aku rasa maca aku. Jangan kuwi dimaca. Aku rasa maca aksara Jawa, Mas. Aku yo rasa maca. Ki piye ngene iki? Sewu Mas, badet angkut dalan ngarep nyang Wonosari, ngendi Mas ya? Oh nggih Mas, dalan arep nyang Wonosari nggih. Nggih. Anu Mas, iki ning arep kono ana plang, tapi aku wong loro ora iso maca. Huh? Wah. Sekolah SD-mu nang ndi? Maca plang wae ora iso. Oh yen ngono, ayo rono bareng Mas, sampean waca plange nggih. Aiki Mas tulisannya sampai waca. Pamit sih Mas yo. Engko tak takon ngarep kono meneh. Woi, sekali mau istirahat sih neng di mau cepangnya pada raiso. Iya, kono jerane mau ngomong iso apa ya? Ayo. Loh, kok dalan buntu iki lho? Wah, pasti diapusi. Wedus. Bocah iki nyapa to dindane suwe ora. Sempremet aku. Kakean belokan koyo nikung pacare kontol. Kontol. Koyo. Kuwi Mas. Umai. Iya lo, aku takon karo kowe. Iya lo, aku takon karo kowe. Kan kowe sing ning kono. Kan kowe sing ning kono.